ngaturaken kedrawasan Kanjeng Pangeran ingkang rayi kuwirangan. Sri Kandi, wonten dawuh Eyang. Ana apa kok banjur teka-teka tawang-tawang Brata? Kula kuwirangan Kanjeng Eyang, kula trima pejah tenimbang kuwirangan. Ya senajan to kuwirang ana ning ya kudu ngadepi nganggo diatur. Marepe rono. Ngadepake yang Prabu Masopati ora kok marep rene. Ayo Sri Kandi lenggah datur. Teko-teko nyekeli tangane bojone. Ngono ya kena nek ra kudune aja nganti kesipatan para kadang. Wis to lenggah sing prayoga. Lenggah. Sing apik. Teko-teko kok njur nyekeli sing lanang ya, heeh. Ono mono aku ya. Gregeten melu rono. Luwak nek omongan sak enake dhewe. Marata enggal maturana ngersane Kanjeng Eyang ana apa? Kula anggenipun matur wonten ngersa panjenengan. Iya. Estunipun kula saha Kakang Mbok ora sembodra rikala sewau. Wonten salebeting pakuwon glagati nunu kedatengan ingkang Rai Senjaya. Ingkang isinipun Senjaya badhe swita wonten negari Ngamarta. Sawetawis kula tolak menggahing tata gelaripun. Nanging sanyatanipun Senjaya pancen tuwuh tresna dumateng para kadang. Sareng kula ngertosi menggahingi dados kantepaning manah. Senjaya nyatanipun wantun ngajengaken Senopati Ngastina Kakang Dipati Karna. Lho, Karna wis tekan ana glagah tinunu apa dina? Sampun ya. Pancakara kaliyan Senjaya satemah Senjaya dipun lepasi jemparing Sirna Margalayu Pangeran ingkang Rai Senjaya sampun boten wonten. Ya wis ora dadi apa. Ingkang mati perang ora mung Senjaya, wong anakmu Abimanyu ya tekaning pati. Kula trimbelani Pangeran, wis ora usah. Ora ana gunane. Lajeng kula mancing wonten peperangan. Diajeng ya melu Pancakara. Inggih. Mengsa kalian Kang Mas Adipati Karna kula dipun damel wirang. Kuwi salahmu dhewe yen kowe ora maju ya ora diwirangake. Sami piduta malok Bendawala Pati. Sami-sami nyepeng dedamel. Welayan ngono ngetokake marang ketegelane, tegese wani ngadepake perkewuh tandha buktine nyekel pusaka. Inggih, Eyang. Kang Mas Adipati kula lepasi jemparing piyambakipun kuwirangan lajeng gentos kula dipun jemparing. Kula nyuwun bantu Pangeran, kula nyuwun dipun belani kula kuwirangan. Lah wong ora apa-apa kok kuwirangan yen pancen kowe dijemparing nandang tatu tak tambanane. Nanging aja banjur diajeng ora Sripan dibujung pun Kakang supaya manjing peperangan. Kula dipun jemparing Kang Mas Adipati Karna kontal ageman kula kasemekan. Nyenyeping jemparing ing dumateng kelangenanipun Pangeran Janaka. Nyrempet payudara kula Pangeran. Mulat marang Sang Arjuna. Yasmunya kamanungsan.
Sang Senopati ngaloka Kakang Dipati Karna ora patut banget gawe wiwirange Sri Kandi utang loro nyaur loro njaluk sedulur tuwa diajar wong emang Eyang Mas Popati. Apa nggih? Watakipun Janaka. Didhawuhi dadekke Senopati ora gelem bareng diwaduli pertimbangane kurangan, ora usah dadak dikon mangkat. Ning senajan to ngono ya kudu ditata, aja ditegakake. Panjen Janaka ki watake nek mung kelangan bondo donya dianggep dudu apa-apa angger muni bojone dibebedong wong muring-muring. Watake kok aku Ndara Sri Kandi male marake nesu panah ngenangi tapak dara. Tapak dara ki apa ta, Tru? Payudara. Hah? Payudara. Payudara ki apa? Nek tapak dara ki cagak bonggol. Nek payudara Mbuh Gong. Truk. Mengko ngono dienggo wadhi. Krungu piyayi-piyayi ora. Ora apa-apa kok. Payudara ki dengkul. Cuk. Ngapusi. Apa itu? Mbah. Payudara kuwi. Hah? Oh, wis aku ngerti payudara kuwi isu. Ora tak tutupi elek iki. Wong Bagong ki lambene elek kok. Wis ket biyane aku agak ngerti iki, tak cateti. Tak duduke bojoku supaya bisa ngerti payudara. Iya. Terus nopo to Jawa? Aja nganti kelayatan adimu Janaka ditututi. Dateng dikon nyuwun pangestu yang sing ati-ati. Sena wae tak parengake ngawat-awati lakune adimu Danang Jaya jaluk pangestumu Mas Bupati kakekku yo sing ati-ati Puntadewa wonten paring dawuh lan kembar kula yang ayo manjing pamujan ngistuaken dawuh ngistuaken dawuh
mangrukmining cakranira kumiteraning astaning ngasta dewi kramanira lirsa gunung pitung jeneng sira abdi ing Madukara Emban Sukendra. Kula nuwun inggih sinuwun. Wektu iki pepundhenmu ya sesembahmu Yai Arjuna. Wis tumeka ing Titiwanci winisuda minangka dadi senopati yang ngayunake marang Senopati Ngastina Yai Adipati Karna. Nanging sumurupa jabaning pakuwon ing Kurusetra iki ana lakune dom sumuruping banyu kang sumedya Mangendra jala kacintakane sesembahmu Dimas Arjuna. Lajeng saking keparing dalem Kanjeng Diwaji aja nganti kurang ing panaliti sing waspada ngati-ati golek ana tak paringi pusaka kris ligan minangka sifat kandelmu. Samangsa-mangsana lakuning Durjana petukna bengkasen nyawane nyuwun pangestu. Sang Arjuna Yasmunya kamanungsan liringe koti kamantyan lono pungas kang mawas risang lang broto Dimas Arjuna wonten paring dawuh arep tindakno ngendi Yai? Madosi Kakang Dipati Karna badhe kula pejahi sebabe wani gawe wirange Wara Sri Kandi sing jenenge bocah angel ditata kuwi ya kowe kuwi. Kon maju perang didadekke senopati dibotoi sedulur tuwa mingkat mingkut dereng ajeng dadi senopati saweg ajeng kendel ya werna-werna bareng ora ana wong ngakon mangkat ngewuhake kok nek dikon kita kaya lewa-lewa ning bareng
ora dikon semrintil. Jalaran Kakang Dipati ndamel wirang dhateng Wara Sri Kandi. Urusan dara mau. Urusan dara. Sing tak omongke mau. Ayo genah muring kok ya, Tru. Heeh, wong kok ngono mulane. Aku pisan ya muring. Rasa melu campur tangan. Wong nek wong elek kok ngono didawak-dawakke. Niki wong nggo jalaran le muring niki kok janaka wonten paring adawu. Yen pancen wani ya aja nganti duweni rasa wedi. Awit bakal ngadepake mungsuh sedulur. Senajan tata gelar Dimas Janaka mung bakal mas ngudi tuwa lara wirang merga saka diajeng Wara Sri Kandi. Nanging turaping batin pancen iki wis dadi kewajiban. Wajibing satriya kudu angestri dumak marang dasaring kesumara besing madu wijining Andrataba. Lan kono duwe wewenang murba masisa anglabuhi marang para kawula. Upama ta negara Ngastina bisa kecekel marang para kadangku Pandhawa, muktine para kadang ya ateges muktine para kawula. Sirnaning para kadang upama ta kedadian ya ateges sirnaning para kawula. Yen Dimas ngetake labu-labetku marang para kawula, akhir tembe bakal kena tinuat marang sapadha-padha. Ning ingin kanggo jalaran aja kok Wara Sri Kandi. Ya wis pancen Dimas Janaka kudu pinacah jumeneng Senopati ngayunake kridaning Yaya Dipati Karna. Kula nuwun inggih dhateng sendika. Nyuwun pangestunipun Koko Prabu. Wis aja kuwatir tak bata ya. Payudha mangsa ing Ronanggana mulatori sang Senopati ngaloga Sinarita rikala semana ingkang manjing wonten madyaning wana utusanira Sang Adipati Karna ingkang abdi mban suwega ingkang tinanggenah nyidra marang Raden Arjuna ngrusuk wonten ing madyaning Garumbul angrambung-rambu marang papan lenggah Raden Janaka
Datan kanyono-nyono wonten ing madyaning wono kepranggul Abdidal Madikara. Sang bawat yo bentarmu lajeng Suranggong koro mangsa ing runang gono Tinduga yen to laku kuwi jen tanpa kantha tanpa kanthi ketemu prajurit ana tengahing gerumbul. Kowe ngaku prajurit saka ngendi sapa jenengmu? Yen kowe takon karo aku genti aku takon kowe prajurit saka ngendi? Aja mati tanpa arah. Dalan rupak sutik kedisian ditakoni durung aku genti pitakon jamak lumrahing dalan takon genti takon abdi dalem ing ngawonggo aku abdi dalem emban kangaran emban suwiku kowe sapa iki abdi dalem Madukara ku abdi dalem emban aranku emban suwiku Kandhe wis ngaku yen saka negara ngawungku. Kowe terang telik sandipaya ingkang dingendikake marang Kang Sinuwun Nata Ndrawati. Mumpung durung kowe bakal lumaku menyang endi bloko. Ora gelem bloko aja takon dosa tak rangket tangan. Perlu apa ndadak nganggo tedeng aling-aling. Seka sediaku pancen bakal goleki Raden Janaka. Nampa dawuh Gustiku wong agung ngawungga aku kudu bisa bondo Janaka gedhe bisa mateni. Wis sakiyen panjenengan manut karo aku, manuta tak bondo tanganmu. Terang yen kowe laku ning Angkara Murka. Aku nembe nampa dawuh supaya goleki laku ning Durjana. Ayo nutut bondo tanganmu babu. Kowe wani mungsuh karo aku sing tak wedeni apamu. Aku gelem dibondo nang ngarepane pain cilik aku kalah. Gedhe bisa mepes marang tenagaku. Sipato sewu krasa tangan aja mlayu iki.
Putra Jayamrata untap-untap sasat padha tangya. Ora bakal kelakon timbang marang kadigdayane Mban Suwega. Yen nyoto pancen Stimandra Guru tangya tak kembari kadiramu. Rikala semono wis katon derbaban depani Bantala. Awit sangka daya anteping tangan loro Mban Suwega. Nuyan ayuh Baskara Jawata dereng marang. Ana kang kinarasarana bisa mulya tumajati jati teman mulya. Tatempuing samirana mangidit gerikah nuliwung. Sang sutra dewa kang katon mangibir-ibir gelak-gelaing bumi panuk paning jajalana keparat pancen digdaya. Antep tanganmu tiba nang aku kowe bisa tangi ana diwelas ngripake marang aku. Maju pindho kalau tak tugel ilmu aja tinggal playus tak kembali. Pusponang Poncondriya winanggaring paningaling kang kadigdayamu bisa timbang karo aku. Persasat genti milang tatu genti silih ungkih.
Ayo mben swika jumlahi tani karo iya. Waspadakno apa sing ketok ana ing tanganmu. Kowe nyekel pusaka ngerti iki agem dalem wangkingang ngawunggo kang aran Kyai Jalak. Ungano diadamu kelakon kurang becon nyembur diramu. Kang wis manjing ayuda kiya narik pusaka risang sandang walikat tumameng ing dadamu ngesup lepasing curiga lutira kang nyembur patut banget kowe nyekel pusaka curiga ingkang pamore ketok mbiar pindha tadhit. Nek pancen kowe wedi musuh karo kerisku minggato aja nanggung. Janaka kon renak tugele gulune. Kowe aja sumbar girang gumuyu, aku go nyekel pusaka. Iki pusaka angsaran Madukara paring dalem Gusti Kunata Ndrawati Prabu Bathara Kresna minggali singa merga kaplaya babu ngendi sing tatu dhisik ya temen. Majenging runanggana lipat peperangamu opabamu ningali ngendi ngeng tumama dhisik curiga iki bisa ngontapke nyawa ya mbok aku mbok kowe sing mati. Senajan aku mati tak dadabake kowe tak pateni pancen tak jarak ya sakarmu. Sinarita Noyanayuh Baskara Titimungsa
rikala semana abdi ngawangga mban swega mangsa marang abdi Madukara mban Sekendra pangembating pusaka padha lipete padha kadigdayane tekaning temah curiga kekalih manjing onong dadane prajurit loro pusaka Madukara manjing onong emban swega pusaka ngawangga tumama marang emban Sekendra loyan ayo Baskara titi mungsa yen tempuh pitutama kekalih wonten ing paprangan sirna bebarengan Wandanira emban swega somban Sekendra Kocapana Tandrawati prisa kedadian ingkang Anyalawadi wonten madyaning wana keparang lucitaning Driya Petra nun ana kuwanda loro ki sapa iki pripun tuwene Tangisono sukma katon layang-layang endi papaning sukma raga nglila gumilang Petro, nun kowe ngerti kuwanda loro iki? nek sing niki pun tau tepung kula. Niki abdi Madukara sing cok dingge utusan Ndara Janaka.
jenenge Mban Supendra. Lah iki mbane Dipati Karna sing jenenge Mban Suwega. Kae nang ngerti kae sing jenenge Mban Sega. Suwega. Heeh. Aku doting gletak iki ngapa iki? Ayo kuwi prajurit mati ngono. Aku eleke nang kono kuwi prajurit kok nek dong kepepet yo doting gletak kaya ngono. Pendak geras nek ana krusuk-krusuk. Kowe iki sing ora-ora sing do ngomongke kok. Iki kuwondo iki guangan sing adoh banjur mbane Dimas Madukara dirumat sing apik-apik. Awit iki mungsuh kae isih keluarga Ngamarta. Wajibe kae disarekake ana ngisoring percandhen Giri Sarangan. Sing niki iya nek niku ya sakarmu glundungke jurang. Iya wis kena. Ajane apik kae jane. Harak wonge kelakuane kok. Wis kae gong dibuang gong. Iki tak perten wis padha diperteni sing apik-apik. Nggih, aku tak nututi Janaka. Kene digawe rene. Dusung rene. Wis kebacut mati kepiye. Iki dusung. Yo, dusung sisan. Ayo. Iki dusung. Ayo. Kok ora lunga-lunga. Sing goblok iki kowe kuwi kok ngangkat semene kok mindon gaweni. Yo. Bola bali wong nek tok keset ya kok ngono. Ijen geduga kok wong loro kok angel. Kowe iki nyambut gawe. Sekarang sing gebangeten keset iki kowe kok yo. Kowe iki cok ora. Oh. Wong aku rono, wong dawuhe kon rono kok kowe nggo rono. Oh, jane sing ben mrono apa mrono? Rono. Oh, narak ngono yo. Wis ki rono. Yo, trek yo. Abot iki. Kok abot ya, Gong? Lah karang isih teles kok ya. Es garing ya semriwing. Ginting. Yo. Yo, trek yo. Yo. Abot e, Gong. Lah mung gawa nggih nggon sikil. Sikil kita panggul. Yo. Oh. Lah malah nang dhuwur medingkring. Kadang pinuk. Ya me bujug le pinuk ora. Kowe ngarep ya tak medingkring genti aku. Gentenan. Wong kepenak enek diseret ki. Yo, nganu wae, Trio. Oh. Ling gawa arep-arepan. Ra strembelane ora urus. Aku nek nggawa karo kowe Petro arep-arepan ki aku mung mesake wudel mule kontal kanthi iso. Sumung tekaping wartoyo. Sinuwun Ndarawati nyaketi Ndara Janaka. Wangune bakal mlebu ing rimba Kurusetra. Senopati wis ana kono. Aja ngetrak-trak lho, Gong. Ya.
Andralir sang Puspitara katiuping samirana amrih pongas gandaning sekar kadung mangambar wis jumangkah sangka ing papan palenggan para perpat Panakawan anungka ing Sinurata Ndrawati kang anyaketi marang ing Raden Janaka wis manjing jroning rimba Kurusetra sinambeting carita kaminangka dadi wewangunaning kandha adeging kayangan Suralaya Iwang Permesti Bathara Guru den adhep ing Raka Sanghyang Kanika Putra sawetawis para yang para jawata kang sami imbal wacana. sebet biar laing kono to wau
Kocapa kang kinaresinan beting carita punika warnanira ing Kahyangan Suraya ya Kahyangan Salendra Bawana. Paku Jati Talewani. Ingkang wis kondhang yen to kayangan iku satumara satu mati jalma mara keplayu. Jalma pinilih titamerca padha kang tanpa kaiden marang Jawata bisa ngambah ing Kahyangan Salendra Bawana. Kocapa kang pinuju lenggah wonten ing dampar marcu pundha. Tetungguling para dewa Tridasa Wataknawa kang kepareng ngwisik Sanghyang Bathara Guru. Ya Sanghyang Girinata jagat pratingkah. Rikala semana pinuju lenggah ning kadya Jaladri ning Kadyarga. Mulat marang biswanipun ingkang Raka Pepati ing Kahyangan Suralaya Jawata sigra pangudal-udal Sidupangsa Sanghyang Kanika Putra ya Bathara Narada. Sumrambahing para dewa Tridasa Wataknawa Sanghyang Masna Bathara Penyarian saha Bathara Indra kuwi sedaya para dewa Tridasa. Iwang Pramesti prisa kang Raka wis tedhak sigra nggih ngacarani kepareng ngluci talendriya kang wis magut ing lagi. Nuntun wong aprang kasangsayan mulat katon lir pawoning Sang Ayu Palunggan ulun Kakang Mrodo wenten paring dawuh ampun ngantos andadosaken kejet ing penggalih Kakang Mrodo ulun parengaken majeng lenggahipun ulun tampi tangan kekalih ngendikipun adi sadèrèngipun paduka lenggah wonten ing Bali Marcu Pundha
Ing ngroko sampun wonten ing paswanan ngatur para dewa Trida Sawatanawa. Nggih. Mas Mena nuwun wonten paring dawuh kula. Bathara penyarian wonten paring dawuh Pramana kula marata prayogakna jeneng kita sowan ngistakaken dawuh kula nuwun ngistakaken dawuh. Kejawi saking menika Kakang Rudu sampun dumugi titiwanci Mercapada wonten perang ingkang langkung ageng ingkang kasebat perang Bharatayuda. Ing wekdal menika mitra saking pujangga ingkang kepareng jumeneng senopati ingkang wayah Arjuna tanding kaliyan ingkang wayah Suryatmaja. Nggih. Rikala semanten sampun sesarengan prastya para yang para dewa awit saking ageng lelabetanipun Arjuna dumateng kayangan dasaripun para widodari tuwitresna dumateng pun Janaka mbok bilih manjing wonten ing ayuda mengsah dumateng para kadang Kurawa sedaya para yang para Jawata kepingin badhe ngawuningani langkung-langkung menawi to mengsah kaliyan ingkang wayah Adipati Karna. Ing saknyatanipun menika tasih kadang kejawi kadang kenging kinarya pameran wonten Mercapada ingkang kinarya jalaran dedeg lan piadegipun sami bagusipun meh mirip sami. Ingkang mekaten menika Kakang Rudu ampun ngantos ajri kanggelan sedaya para putra Jawata menapa dene para widodari pinaringa dawuh sepados aniti priksa perang Bharatayuda utawi Ambatana ingkang wayah Arjuna murih mongkok anggenipun manjing peperangan tanding ingkang wayah pun Suryatmaja perkencong Waludaya itu lho ya nggih menawi sampun kepareng pangendikanipun Adi Permesti Bathara Guru menapa Adi Permesti ugi badhe aniti priksa kawontenipun perang Bharatayuda ing rai cekap mulat saking pucaing Arga Siwlaulu namung para widodari ing kedah kapal dawuh awit kepingin badhe mangertos tumandangipun Arjuna wonten ing Suramadiloga Nrada dedalen ketunya kalaweran tinimpal kontaling gagana katiyuping Mondro tumibing samudra tinampa mring Hyang Baruna Nuwun kepareng minta pamit bidhalaken para Jawata tuwin para widodari ngatos-atos Kakang Rudu.